Mas, Mbak Yu, Jade, Mbok De, Bule, seluruh Besak Temanggung ojo lali sesuk dino Kamis tanggal 18 Agustus ono pawe seni merdeka keliling seko Telkom teka alun-alun. Iso rame lur nek kabeh do teko, nyong bareng ya teko, sampean ya kudune teko. Ojo lali nonton pawe bareng-bareng meriahake pawe teko kabeh, nyong ya teko, sampean ya teko, kamas do teko.